Sudah ready Mas? Sampun. Sampun sekejo. Oke. Nggih, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, sedaya mawon mas-mas, mbak-mbak. Ampun supaya kompor-kompor dipateni, sentong-sentong disosi, aja sampai barang-barang tertinggal di kamar ataupun suami Anda tertukar dengan suami tetangga Anda, dan jangan sampai dompet Anda itu sampai pindah di dompet-dompet orang lain ya. Betul, dan ini pemberitahuan bagi adik-adik menika nggih. Adik-adik barang adik-adik ingkang wonten nglebet panggung menika mangke ndak kesabet pecut nggih. Niki wong masal mangke nek kesabet nah sagete mangke nangis tak iyung ya. Sing nyenen engko makne. Ya agak minggir nggih. Timbok kencot-kencot dan kesabet mangke ndak kekencot-kencot sabet-sabet wah berat urusane. Nggih samenika para kadang pratangga sampun siya makita-kita. Kula sumanggaken dumateng panjenengan sedaya Turangga Santoso Manunggal Sugeng Hamreksani. Bismillahirrahmanirrahim. Cek perlu akan ngatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinar buka celing rasukur wonten ngarsa Gusti Zat kang Maha Dumadi. Kanthi linambaran sinokartaning panembrana sagung panghormatan katur dumateng para pepundhen pinisepuh kasepuhan ingkang hagung hamastu dhateng pepayuning kautaman. Katur ing ngarsa para bapa ibu pangasta praja wonten ing wewengkon Wonosraya Bojonegoro Kedu minangka pandham-pandhaming kawula dasih. Datan katalupen dumateng para pamirsa para sutresna budaya saha masyarakat wonten ing dusun Wonosraya ingkang tansah bagya ing kamulyan. Nun sawangga langkung rumiyin tansah kula ndherekaken muji syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun keparing ambabar daya pangribawa saha kawilujeng ing wekdal sakmenika. Satemah kula lan panjenengan sedaya waget pepanggihan kanthi winantu ing karaharjan. Shalawat salam ugi katur dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados mustikaning jagat meman ing bawana ingkang tansah sinedya paring syafaat dumateng umatipun. Sagiyaning para pamirsa ingkang winantu ing karaharjan, kula minangkani talangi ngatur saking keluargi ageng Turangga Santosa Manunggal. Ingkang sepindah wati ngaturaken atur gunging panuwun dumateng kadang panawung krida ingkang sampun pareng dawuh. Dateng kula sakadang satemah nderek magaju bagya ing punika ngaturaken atur panglipur wonten adicara sakmenika. Kaping kalih hambuk bilih ing sakmangke angen kula sakadang ngaturaken atur panglipur kirang hanuju prana menggah pengalih panjenengan sedaya. Kula minangka talangi atur badhe nyuwunaken agunging sih jalani di tanpa pepindhan. Amargi kula sakadang punika tasih jublo ing ngambali lukirangi seserpang punapa malih wonten ing babagan kritaning wiyaga wirasa lan wirama. Cekap semanten ingkang waget kula aturaken hambuk bilih wonten galabgung siling ngatur kitaling basa kula nyuwun agunging sih samudra pangersama. Wilujeng mitakenaken sugeng ngawriksani ngantos paripurnaning sakmangke. Bismillah. Salam budaya, salam rahayu. Turangga Santosa kawiwitan. Asri rengganing gunung tirtaning palumbang sekar jinambangan Om apa ikang sari
taman Argosuto Hung yaning putri mantili Hung yaning putri mantili budaya Nus Wantara tambah parpokso ing tanah Jawa diwujud syukur yang mokoso lumangsa bumi bawana gelar budaya Nus Wantara hamba parpokso ing tanah Jawa piwujud syukur yang mokoso lumangsa bumi bawana gelar budaya Nus Wantara hamba parpokso ing tanah Jawa piwujud syukur yang mokoso rumangsa bumi bawana Santi rahayu sakum dumadi amorani sane pono cinarito kegambaran di manungsa samoran isto kegambaran kang sanoto Santi rahayu sakum dumadi amorani sani purwo cinarito kegambaran manungsa dhamma lan isto kegambaran kang sayata Ambakar carito soni cagat gumelan kudoke pangkat
kadya sarana tatanan uga tuntunan memayu hayu ing pawana hamba carita seni jagat gumelan utoge pangkatyo sarana tatanan uga tuntunan memayu hayu ing pawana kantane kang sekar Purwakani hangrinepto amorwani gelaran seni tari hamba pansasmet mrentuhu mungko nganti ing beksan kala becik kang bener kelawan luput sakabehe kasandangan nyoto mangkun wong Surya Candra Kartika hamun wapati narya prakono dumadi ning urip tansayata becik lan nista minangka aja kegambaran ing triya manungsa tetepan nyata urip dadi utama dosaret nalin bawana tino behno ing rupito jena prahara kang nista durga mandak kala sita Surya Candra Kartika hamun wakati narya prakono dumadi ning urip tansayata becik lan nista minangka aja kegambaran ing triya
panyata urip dadi utama Sarataning hawana tita prena ing rupita Sena prahara kang nista durga mendak kala seta Surya candra kartika hamun ngopoti marya pratandha dumadi ning urip sansayata becik lan nista minangka aja kekambaran ing triya manungsa tetapan nyata urip dadi utama Sarataning hawana tita prena ing rupita Sena prahara kang nista durga mendak kala seta
kalamun tadi kembang kita.
menyatu dengan mengusirnya sorak-sorak bala tentara pendekar mandang medan pertempuran. Sayuto kamyo seperti wuni yo ayo bareng rumanggan yo ayo status bareng rebus yo ayo sewu bareng maju sayuto kamyo seperti wuni yo ayo bareng rumanggan so Slompret kempolungko Gandang riol ketipo Memang punang loro salindro Slompret belok Meran kepang nyongklang merai ingor Macan mangga mekap Bocang ganong kaleo Os cocok kanggo ngareok prayoga gawe pembiro hae solo so hae solo so hae kirang yung katandang-tandang kumraka kakak kumraka iru
sawang jogetan sinawang endah ngarambaan katon sumunar bende anglokan kandangge anyatan nyata gumelan akale bingah jaran kepang jaranan temanggungan ngeluri kabudaya makaten lan semanten ingkang laget kalau aturaken sakadang ingkang saking kawula sakadang mesti kemawon kathah lentah letutipun ing pramila kula nyuwun agung ing sing samudra pangsama kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.